Dan iku tak deder. Mula jenengan pas prei ora tanggapan nek dalang live streaming iki dipirsani. Wo garapane ngene iki. Kowe nukoke kuota apa piye? Ora. Aku selalu nonton aku. Oh iya ta. Perkembanganmu iki tak ikuti po. Syukur ta syukur. Bareng yo kadang wis ngikuti terus ki yo jalan terus. Nah. Lah ora kurang sok tanggal 20 yo gabung meneh tek yo. Nggih Mas. Pun. Ora perlu doyak. Nggih. Sing baku lumadi. Nggih Pak Gareng. Nggih. Lah menika malih Bapak Sumarno ugi ngersakaken ngudang dumateng para putra-putra lan ugi para nem-neman ing wewengkon Cengklik ing wewengkon Sinamwidada mriki supados dados putra Nusantara ingkang bener-bener piguna tumraping keluarga, agama, budaya lan negara. Lah niki remen niki lagu berisi kula nikmati. Nggih. Putra Nuswantara. Putra Nuswantara ingkang asta sinten? Nyuwun pambiyantu dumateng Mbak Lia Sundari. Wah cocok. Kula ajeng menikmati. Nggih, menikmati mawon. Lenggah mawon Mbak Lia amun jumeneng nggih. Roh mak menyat ngono ae. Siap. Iya. Semengelangku lek munggane ndur gendeng dhek iki lho ayo. Putra Nuswantara, ya Mbak.
sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Lia. Nggih. Wah. Wah, jan Bupatmi iki jan. Bupatmi. Malah kaya bunga tirah yen kuwi. Malah nggih. Nggih. Pancen nika pancen khusus nggo mat-matan. Leres nggih. Mbak Lia. Nggih. Angelina kae. Nggih. Mila saking menika nuwun sewu sampun ngantos sedaya lagu-lagu dipun suntak wonten ing limbukan Pak Degareng. Kersanipun niki ngibarate wong mangan iki yen kuwareken malah mbesesek tenggen weteng. Dasare jenengan kalih genduk niken niki alhamdulillah kersa ngenteni nganti tekan goro-goro. Nggih siap Mas, siap. Niki Tur Piyayi Pati menika kejaba remen kalian lagon lucon ning ya lakone mboten ditinggal kok Pak Degareng. Leres kabeh dipun penggalih sedaya. Inggih mila Kepareng saking. kula istirahat rumiyin. Nggih, monggo mang ngopi-ngopi riyen mriku. Nggih.